di stiker jadi kuat lur, dijamin kuat. Sing pengen arem gawe iso tekok-tekok lho. Cuma aku ora pedagang lur. Cuma aku ora hobi pedagang, sing arep gawe monggo. Arep tekok-tekok. Imut lur. Gak usah gede-gede lur. Ning ruang tamu ambrol kok gede-gede kocomu lur. Gak nyaman nek dirungokno lur. Masa ngrungokno musik wae kok budal ning sawah. Kuat lur. 3 mili iki lur, 3 mili. Iki di double iki, triplek 6 mili double. Dadi iki di double pertama lurus, double loro iki lur. Di double loro iki lur. Supaya dene nek ruangane gawe bracket. Lumayan lur. Paling saulan mari lur gawe ngene iki lur. Nek Rino kerja lur. Nek bengi karaokean wis pokoke showroom-e full musik. Gak usah budal ning studio ngentekno duit. Sing larang iku bandinge lur, sing larang. Mangkane larang bandinge. Bendingnya sabok wae wis 70.000 dikali pirang bok. Sekarang ngeping no lur. Jadi ben rapi lur. Dilepas yo aman. Comotan lur, copotan lur. Dijamin aman lur. Arepe mbok gawe kabel nyelempit yo kena lur. Lho, kena lur. Arepe mbok gawe nyelempit kena lur. Sesuai kebutuhanmu lur. Cuma rinjinge sitok urung dadi lur, males lur. Gegere loro lur, gegere. Kapok ngelimi kabeh iki lim kabeh iki ra ono sing paku. 6 mili arep dipaku ya pecah lur. Sing penasaran. Nek pengen ro. Ki mari dicet triplek sing rupane putih iku lur. 3 mili. Mari ngono didempul, diamplas, lagi di stiker lur. Ben stikere kuwi iso mancep. Nek amplase kurang halus ya ora iso lengket. Nek gawe plat iku apie lur, ribet lur. Ora iso presisi dene lur. Nek triplek misalnya kebanyakan kan iso ditambah lur. Iki rencana arepe tak ganti lur. Tak ganti sing plat sing lubang-lubang sing bunder-bunder kaya donat iku lho lur. Oh, iki baut. Baut iki ya double lur, ning jero iki ana mure lho. Dilem mure ben ra comot nek dicopot teko luar. Sing penasaran tak review bar dicet tekstur diamplas bar diamplas dipilok tapi sing item dop lur aja sing item sing kuwi aja sing item mengkilap lur elek lur ape sing dop lur nek iso gawe samurai lur cepet kering lur. Peseni wong kuatir lur, digugupi wis dadi turung mas. Urung dadi, nggo dirine diarani nipu.
padahal iki yo prosesnya suwe gubupi engko ujung-ujunge diarani tipu kan ra kepenak lho. Stiker lur. Diketing stiker lur, paling sitok 3000 lah. Sitok 3000. Gawe dhewe lu enak lur, ora usah tuku lur. Ben irit biaya lur. Lebih seneng karyamu sendiri lur daripada karya orang lain lur. Iki sing digawe kayak ngepen iki akrilik lur sing digawe ngepen nek kayu iku gampang lur gampang poklek lur dadi nek iso akrilik to besi plat yo kena besi plat kena lur peralon yo kena lur. Iki lur. Rinjing iki bahane teko iki lho. MDF. MDF hijau. Iki kena banyu ora apa-apa lur, gak bakalan kropos iki. Iki cocok gawe box subwoofer iki lur. Iki wis dadi box subwoofer 12 inci ngono ya, antepe mesfur lur. Puluhan kilo lur. Anti air lur, aman gak bakalan keropos, dilem ya kuat. Tapi aja dipaku lur, paku ya pecah. Nek dipaku pecah, nek wis pecah ora rapi, wis pusing lur. Wis ora semangat gawe lur. Mending tuku lem G sak kotak 170 lah. Cukup lur. Entek akhir apa-apa lur, sing penting rapi lur. Wong arep begawe dhewe wae lho lapo rugi. Nek tiga pedagang ya ora masuk lur. Mesti sing tuku klarangan Mas. Jauh Mas. Nek mandang online ki jauh ngene ki ora masuk akal lur. Kuririku bukan cuma satu orang. Imut lur, kaya perawan iki lur, wis kaya sarini. Sing arepe mbok lebono YouTube dhewe-dhewe monggo. Tak olehi guys, arepe mbok lebono YouTube rapopo. Sing penting camtumo jenengku guys. Arepe mbok gawe konten YouTube ya rapopo. Aku ora ngelarang, guys. Sing penting dicantumkan orang yang punya, guys. Mengkilap, guys, mengkilap. Speaker TV ukurane 5x12, 5x12. Watt sekitar piro ya? 10 watt. Kuat lur speaker TV ku kuat gak bakalan bol. Ya ora nek TV 6 lah speaker e rusak ngono jarang pernah nah speaker rusak. Paling tabu rusak lur. Nek power e gawe iku Mas, power e gawe power mobil bekas Mas. Iki nek mobil copot Mas. Tak gawe sementara Mas. Iki nek digawe miniatur truk ya cocok iku Mas. Tipis kok gak power supply 35 ampere. Tapi sing power supply sing api yo ku 1200 watt iki speaker seping saya jarang enak pasaran lur seping ini ki sangel
patang inci yo seping seping lur. Iku basi lumayan kuat lur. Pernah gawe audak es kurang kurang cocok lur. Cuma banter tok ga iso ngumpul suarane lur. Nek pengen luwe penakne ayam ah. Lumayan lur. Nek hobi miniatur temenan ya mesti wani pre lur. Gak power mobil mas. Urung tak gaeno power mas. Mergane sibuk kerja mas. Semantu lur. Ayo sing arep teko-teko. Sing arep teko monggo. Sing arep njaluk didekatno sing ndi monggo. Nek dis dipen ngene kan ora ketok to lur. Dari luar itu enggak bakalan kelihatan. Rap lur. Nek trimo bok langsung dadi ngono dipen ngarep ya cepet lur rumiku bar lur. Sing angel iki nggone bracket lur. Nggone bracket iki angel lur. Paling orang mikir cuma ditumpuk doang lur. Mas kok cuma ditumpuk tapi enggak jatuh, orang dalamnya ada pautnya. Nah skemae bokeh kuwi sesuaikan dengan speaker wae lur. Ambane speaker iku sepiro lebih 2 cm lah samping kanan. Atase 1 cm. Ngono lho wis rapi lur. Nek ditakoki skema bingung lur. Engko menggurine iki tebele speaker piro lebih? Lebih 5 cm atau 4 cm cukup lur. Nek kita wis bentuk bodine kurang panjang ora lebar no meneh lur. Gak usah pusing-pusing masalah skema lur. Lah wong miniatur wae kok. Kaya lah speaker apa iku sound tanggapan wae lur gede-gedenan lur. Buru skema. Mbok gebut ngono lho dadi lur. Sempenting ki luare api. Ngono untung-untungan nek suarane enak ya seneng lur. Gak enak ya ben ora rugi lur. Lawang ora tuku. Intine ngono lur. Aku gawe bok iki kliru lur. Tripleke kurang tebel. Belakang berbunyi ceprek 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 kaya nyondol bokonge rondo. Sing Tangerang nek pengin penasaran Tangerang iso iso mrene mas. Sini aja lihat enggak apa-apa kalau penasaran. Cuma aku tempatnya nang Alam Sutra Serpong. Cedak Pusdiklantas. Nek penasaran arep pengin ndelok monggo ora bayar lho. Engko tak sugoi kopi. Kopi rokok aman pokoknya. Power supply ini ki 35 ampere lur. Iki gak tak do lur, gak dijual. Cuma tak gawe nek aku musikan neng keyboard ngene iki kan kurang keras lur. Akhirnya aku pusing lur. Gawe lur. Arep tuku Polytron yo prandi duit lur. Polytron ku nek ketendang bass ngono jebol kepiye lur? Ini jebol sik lah ya tuku meneh lur. Tidak untuk dijual mas. Jika ingin membuat monggo. Pakai teori nih mas. Cara-cara nih.
tapi yo mrene Mas. Embo kon jelaso ning gone online yo. Wis bingung Mas. Kelo guys, ke power supply, power supply. Kuntak ref, baterai kuntak. Nek sing gawe kabel sing apik, guys. Nek sing gawe kabel sing apik, guys. Aja kabel listrik, guys. Nek iso kabel audio, guys. Kadang ngono iki tembogane elek, guys. Iki harusnya nambahin 8 inci lagi lur, kurang mampu ini. Kurang geler, cuman nih digeber ya wis lumayan lur. Nih speaker TV nih digeber ya gak ngarano bebani lur, wong lebar. Lamono jebol ya tuku meneh lur, 35.000 lur. Spare partnya lur 35.000 satu biji. Nek iso ki di share to guys, ben viral guys. Engko nek wis viral tak semangat gawe meneh guys, tak gawe no sing hargane terjangkau guys. Sing murah-murah wae guys, tak bandrol paling ora iki 800 guys. Wis cetan kabeh. Bakare ngisini speaker to. Nek speaker iki TV tak isino guys, cuma iki terserah awakmu. Minta yang model merek apa terserah. Model Jig LV ojo sing LA guys. Nek LA centang-centang ya asli ya cuwentang-centang kabeh guys, ra ono basi guys. Nek iso sing LV lumayan enak guys. Sing karaktere lumayan ngebas lah. Mbok maino centang-centang kabeh ya kepiye suarane guys, cilik. Iki suarane centang, boy centang meneh ya ora nubasi, guys. Paling mulai bikin lagi iku paling bulan depan, guys. Jadi saya sibuk kerja, guys. Aku iki kerja montir AC mobil. Ya paling yo ning ngerjani iku yo bengi Nerino gak iso. Ya gak iso ngerjani. Kalau pesen kayak lumayan guys, nek bindinge koyo ngene iki lho, nek terminale koyo iki ya wis 2 juta lebih guys. Nek pasang wae guys. Iku gak tanpa subwoofer lho guys yo. Iki soalnya bahannya kuat guys. Triple di double-double. Mergane ilmu iku larang guys, ilmu. Nek materiale lumayan ora sepiro, ilmu nih guys larang. Awal mau bikin mau dibuat seperti apa itu berpikir dulu guys. Nek pengen nyocok suara ya kardus iku guys, kardus. Kardus itu buat bikin contoh. Bentuknya misalnya kurang gede enggak kan ora rugi triplek guys. Kardus bisa guys. Aku awalnya ya kardus. Nyoba kardus suarane winu ya. Kira yang gawe guys.
padahal yang lain pada jualan miniatur. Aku iki ora pedagang. Cuman pengen gawe, minta suruh ngajarin monggo. Aku ora pedagang. Kalau pengen bikin kayak ini monggo caranya. Tinggal datang aja, guys. Ntar juga tahu sendiri, bisa buat sendiri. Tak sugoi kopi. Enggak, aku ndek bahan-bahane kayak contoh, guys. Cuma ya merene, guys. Sing yang membutuhkan ya wani merene. Mene gak merene ya penakan sing liya, guys. Iki terminal bending akrilik. Aku iki demen karo bendinge iki lho, guys. Diwasi iki lucu, rapi. Gak amburadul. Masalah suara banter ora urusan guri, guys. Nek pengen banter ya 6 inci ke atas. 6 inci ke atas taruh di ruang tamu. Wah, katane ber ber ber. Sing muni kocone ora sone. Rapi, guys. Breketku. Breketku koyo mumu-mumu ngono kuwi lho, guys. Cuma nek tuku breket sing cilik ngono iki ya moso enek, guys. Kadang ngene plat yo gampang melengkung. Nek plat iku ora kena dilem. Dibaut ku terlalu banyak baut yo pecah. Iku alasane, guys. Kenapa enggak bikin pelat? Semakin banyak baut ya pecah, guys, 6 mili, guys. Jadi dipikir dulu sebelum membuat. Model asli, guys, iki. Iki model asli. Model S Angsley. Model S Angsley. Iki monggo delokno kontes ngono piye lur. Masuk ora lur. Nek masalah suara wis gak tak urusi lur. Sing penting wani tampil berbeda dengan bentuknya skala mini. Yang namanya juga miniatur ya mini, guys. Harusnya begitu bikin miniatur itu. Kalau bisa ya jangan gede-gede lur. Miniatur kan berbentuk kecil lur. Jadi orang memandang itu gampang menarik perhatian lur. Nek niat gawe gede lah opo ora sing gede wae lur. Bagi yang beragama muslim, jangan lupa bersolat menjelang udah waktunya isak, guys. Tak video no jelas, guys. Ben ora penasaran, ora teko. Ben sampean ngerti carane gawe ku piye. Aku ora pelit ilmu, guys. Sing bagi sing teko ya tawarai. Nek misale kurang paham ya kadang ini males, guys. Nek nerang utawa online ini kadang banyak orang yang enggak paham. Bateraiku lemah, guys. Tinggal 2%. Sing arep teko-teko monggo inbox. Engko nek sing arep njaluk WA Messenger wae, guys, yo. Engko nek tak cantumno ning komentar ndak duper janda aku, guys. Kita sambung, Mas. Jangan ditempel, Mas. Kalau ditempel sini jelek, Mas. Mending kasih jarak lah.
biar ada lubangnya kan kelihatan manis guys. Mau saya stiker lagi nih, belum sempet guys, belum punya duit guys. Stiker putih ini guys, putih yang 3M. Ya, stiker biasa yo gak gampang lengket, yang 3M yang nyala itu lo guys. Nih pengen tuku stiker iki online yang namanya apa ya? Kalau nggak salah itu Infinity. Infinity guys stiker ini. Kadang nek rinong nih suarane warnanya yo beda, nek bengi yo warnanya lebih tajam. Bisa warna-warni guys. Nek bosen warnanya yo lupas kena guys, ganti warna. Nek mbok cat kan langsung permanen, arepe mbok ganti cat meneh ngamplas meneh. Tenaga meneh guys. Nek di stiker kan gampang guys. Tinggal dilupas ganti stiker wis rapi. Pasangannya yo enak. Jangan dimainkan semua cat. Ki harusnya dikasih pusat guys, pusat yang kayak anti air itu, ben speaker raketo. Ini masih bangun lagi guys, ini belum selesai semua, ini belum puas saya. Yang namanya audio tuh nggak ada habisnya. Ini bukan cat, speaker di double tip yo kena guys, di baut yo kena, terserah arep mbok double tip grille yo kena, mbok baut yo kena. Cuma ini nek iso iki triplek dipotong kotak ngono lho guys, cuma double guys, jadi ben gak lembek, jadi dene kan nyepit, sama-sama nyepit guys, jadi nggak bakalan lembek, jadi ben lurus kabeh. Iki double, iki triplek, 3 mili double, di double guys, jadi ben iso nyepit. Masih yo prosesnya lama gak apa-apa, yang penting rapi guys. Arepe mbok HPL yo kena guys, Kak. Pakai HPL. Luwih rapi nek pakai HPL. HPL paling selembare sak gedene sak triplek ngene paling ora 150 guys. Cukup lah, lebih guys. Nek mbok HPL luwih halus. Nah, HPL kan mbok gua potong pakai guntingan kena guys, tinggal nempel. Pakai stiker yo iso, pakai APL yo iso guys. Iki lumayan berat lo guys. Iki mah 3 kilo lebih ini. Belani gawe ngene guys, aku lho iso muter-muter ben iso nge-review lho. Masa kok aku kok muter-muter. Ntar kan dibilang orang bego gimana nih muter-muter.
apa mas siaran langsung terus mas. Lah arep kontes ini jobo yo isek covid guys, duber-uber satpol pp terus guys. Dadi yo wis nyenengo ati ning jero wae guys, karo nyenengo kanca guys, sama bagi-bagi ilmu guys. Iki nek digawe ning gone lapangan lur, iku ora cocok lur. Iki enak-enak digawe ning ruangan tok lur. Jangan lupa di-share. Burungku lo sampai anti stres guys, soalnya sering-sering tak bunyiin musik terus biar kalau digantang dia itu nggak takut sama orang. Burung itu harus dilatih untuk mengenal musik guys, nggak usah terlalu dimanja-manjain. Tuh pialanya banyak guys, gue kiloin guys. Kalau nggak ada kerjaan ya ngamen guys, gantang burung, dapat duit. Kalau burungnya prestasi guys. Sing ngarep karaoke mrene monggo. Kok aku tak sing main musik sampean sing nyanyi guys. Kene iki wis paket komplit loh guys. Keyboard enek. Soalnya aku iki yo musisi guys, cuma musisi abal-abalan. Mergo siaran langsung terus iki eman-eman wifi ne guys, nek gak digawe guys bayare larang, gak digawe yo eman-eman penaan di home guys. Mending los ora rewel. Badiarani wong siaran langsung terus ben karepe ngono. Wong aku ya ora kepiye-piye. Mas, kalau ada kontes miniatur di Tangerang kabarin mas. Yang sekiranya deket-deket mas, kabarin mas. Cuma aku nggak pandai operator mas. Speaker TV kabeh wis penak guys, laopo tuku larang-larang guys. Sing penting iso ngimbangi guys. Harus pandai-pandai. Jangan lupa subscribe channelku ya guys, Ucil Adeta. Iki kan pertama lubang guys, kan pertama lubang buat rumahan iki lo bracket, habis itu ditutup triplek 3 mili lagi, jadi ben rapi. Gitu guys caranya guys. Nek dibilang mahal ya mahal, bagi orang yang mengerti. Nek sing gak mengerti ya mandange cilik pengene murah. Dikei gak rapi kok ora gelem, dikei rapi ora gelem, ora gelem larang. Bingung guys. Mangkane aku gak hobi pedagang ya ngono kuwi guys.
seping 4 inci sing sing karaktere lumit iki guys. Dadi ben ngebas. Nah iki gak dikeki bas yo ora enak, suarane yo tentong-tentong kabeh. Gak imbang, guys. Disesuaikan seperti aslinya, guys. Mosok lenare sing boke sing kotak gedhi kok mosok kok middle he, guys, yo ora mungkin lah, guys. Jadi iki dipisah, guys. Iki per channel, guys. Kan powere 4 channel. Jadi per channel iki, guys. Ben suarane iki ku gak katut kabeh. Sing isor ya khusus bass wae, sing dhuwur ya wis vokal karo kecrek-kecrek-kecrek kuwi, guys. Nah iso bikin miniatur iku speakere terlalu mundur. Ben enak, guys. Maksud iki tembakane ning jauh iki bentuk ngono lho, guys. Nek mbok pengarepe yo nyebiar kanan kiri, guys. Dadi nek ngene kan fokus ke depan, guys. Mundur 5 cm ngono wis cukup, guys. Mundur 5 cm. Biar suarane iku menjauh, guys. Ngandale swara iki gak bakalan iso menjauh. Dadi yo iki, iki nek misale kurang ngebas golekno speaker sing ngebas ngono, guys. Dipule lu kurang rapi, guys. Misalnya ngelotok cete spidol, pakai spidol ngono wis cukup, guys. Ora usah dicet meneh. Ki karek. Ki rencana ono stikere, guys. Rencana ono stikere. Cuma stikere lagi pesen, guys. Stiker emblem ngono iki lho, guys. Stiker emblem koyo ngene iki lho, guys. Ben ketok rapi, guys. Nek dibilang larang ya larang. Demi kerapian, guys. Ben rapi, guys. Cuma lagi dipesenno, guys.